Reng. Reng. Goleki bapakmu iki lho. Irunge padha ki ora. Bapak. Lho, kuwi goleki anakmu ta kowe iki lho irunge padha. Apa iya? Anakku apa piye? Weh, ngomongi kok. Ayo ngomong. Bapak. Bapak neng unjaran nyuwe banget ora ketemu anak lanang kowe mbiyen tak tinggali bayi bareng saiki kok wis tuwek kaya ngene. Bapak. Njaluk duwite. Aja nyumelang aku najan ning makku jalan bandaku tak delikke ngambeh. Bandaku tak singet tak kabeh nyoh nek butuh duit pirang ewu. Nyoh sampean rono. Matur nuwun, Bapak. Matur nuwun. Ngene tak gendong li Ora suci. Bareng ngerti gendong bapakne kok ora suci. Oh, ngamunyi nutu anakku. Kowe ngamunyi mengareng-areng bonyong nyorane sik to. Yo gak omong. Ngapusi ae dudu anakku. Kowe ngarep ngeruk bandaku. Kae menungsane jan pondok anakku ning anakku. Nang padha karo aku ning dudu anakku. Nang ora nimake. Ayo nimbalike apa ora duwite? Ora kletak-kletak. Ora wis Godolanan. Iki ki ya menungsa. Iki titahing Gusti. Ngerti omonge bindeng kok irunge dingak-ngakke. Wis tak tentremke kowe ora usah nggoe cecenan pateni malah wis tentrem. sakake.